Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing pasinaon basa Jawa. Saderengipun dipun wiwiti pasinaon ing dinten menika, kasumanggaaken dedonga miturut kapitadosanipun piyambak sumangga. Cekap wonten ing dinten menika badhe ngrembak babagan pranata cara. Pangertosanipun pranata cara. Pranata cara inggih menika paraga ingkang nggadhahi jejibahan nglantaraken titi laksana ing satunggaling adicara. Jadi tugas pranata cara yaiku atau pranata cara adalah orang yang bertugas menyampaikan urut-urutan dalam suatu acara. Itu adalah pranata cara. Dasanamane pranata cara utawi kata lain atau persamaan kata dari pranata cara, kadang ada yang menyebutkan pranata adicara, pambiwara, lan juru paniti laksana. Itu sama artinya. Salajengipun ingkang kedah dipun gatosaken nalika pranata cara. Ingkang kaping pisan yaiku wicara. Wicara niku napa? Wicara inggih menika pocapan utawa pengucapan kedah cetha miturut kalian ejaan ingkang leres. Tuladhanipun nalika maos aksara do lan aksara do niku kedah dibedakan. Tahu kan antarane do dan do. Contohnya itu. Lalu salajengipun nomor kalih wirama. Menapa niku wirama? Wirama yaiku intonasi cendhek dhuwuring nada anggenipun maos teks pranata cara. Jadi pada saat kita membacakan naskah pranata cara, menika kedah ngangge irama, boten namung kados maos teks. Misal, dalam membaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan yang kedua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antara pengucapan saya yang pertama kalian ingkang nomor kalih lebih enak didengar yang nomor 2 kan dibandingkan yang nomor 1, karena yang nomor 2 itu menggunakan irama. Jadi makanya kita harus memperhatikan irama kita agar yang mendengarkannya juga lebih enak. Ingkang nomor 3 wiraga. Napa niku wiraga? Wiraga yaiku solah bawa, sikap nalika nglantaraken pranata cara. Jadi ini adalah sikapnya, gerakan tubuh kita pada saat menjadi MC. Itu harus seperti apa? Itu ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Misal tangane niku kan kedah ngapurancang, boten dibondo ning buri tangane niku kan boten angsal. Contohnya itu. Salajengipun ingkang nomor sekawan yaiku wirasa. Napa niku wirasa? Wirasa yaiku penghayatan utawi penghayatan kita, penghayatan utawi saged ngresepi wosipun teks pranata cara. Jadi
pada saat kita membacakan naskah Pranoto Coro atau kita menjadi MC, itu kita harus menjiwai atau menghayati dari isi naskahnya. Kalau kita menjiwai dan kita mengetahui apa isinya, nanti orang yang mendengarkan juga lebih jelas. Kalau kita tidak mengetahui apa yang kita bacakan, apa yang kita bicarakan, nanti juga orang tidak akan jelas. Itu contoh wirasa itu maksudnya seperti itu. Salajengipun anggenipun damel naskah Pranoto Coro wonten urut-urutaning utawi peranganipun. Jadi pada saat kita membuat suatu naskah Pranoto Coro, boten asal damel, ananging wonten urut-urutanipun, yaiku ingkang kaping pisan salam pambuka. Jadi urutan pertama adalah salam pambuka. Contohnya misal Assalamualaikum, lajeng sugeng siang, sugeng enjang, itu termasuk ke dalam salam pambuka. Urutan nomor kali ini menika pakurmatan. Jadi ini adalah wujud penghormatan kepada para tamu. Contohnya ingkang kinurmatan ibu kepala sekolah, atau ingkang satuhu kinurmatan bapak kepala sekolah, atau misal ingkang winantu ing suko basuki. Itu juga termasuk ke dalam pakurmatan, atur pakurmatan. Ingkang nomor 3 inggih menika atur puji syukur. Ini isinya adalah ucap syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Tuhan Yang Maha Esa. Contohnya misal seperti ini: sumangga kula dherekaken ngunjukaken puji lan syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya misal seperti itu isi dari atur puji syukur, nanti bisa digambarkan sendiri pada saat membuatnya. Salajengipun inggih menika ancasing gati utawi isi atau intine. Jadi intinya itu apa dalam sebuah Pranoto Coro? Kalau kita sedang menjadi Pranoto Coro, berarti inti dari isi naskahnya itu adalah membacakan urut-urutaning acara. Jadi membacakan urut-urutan dari acara tersebut. Ingkang nomor gangsal inggih menika panutup. Panutup menika saged isinipun nyuwun pangapunten. Jadi permohonan maaf kita misal apabila ada salah pengucapan atau salah kata kepada para tamu. Contohnya ini: kula ingkang piniji pinangka pambiwara ing upacara pelantikan pengurus OSIS periode 2019-2020 punika ngaturaken agunging panuwun saha nyuwun agunging pangaksami. Itu contohnya. Nanti bisa terserah kalian, intinya kan ada permohonan maaf kita atau terima kasih kepada para tamu. Ingkang pungkasan nggih menika salam panutup. Salam panutup itu bisa berupa wassalamualaikum atau matur nuwun, itu juga termasuk ke dalam salam panutup. Ingkang salajengipun inggih menika sanguning Pranoto Coro. Sanguning Pranoto Coro menika kapirang dados 3. Jadi ada 3 bagian dalam sanguning Pranoto Coro. Yang pertama, sangu pokok. Sangu pokok itu berarti wajib dimiliki oleh seorang Pranoto Coro. Lan sangu pokok menika ugi kapirang dados kalih. Ingkang kaping pisan nggih menika olah swara. Olah swara itu meliputi logat, lajeng pocapan utawi kejelasan swara, nafas, tegas,
cetha, artikulasinya kedah jelas. Lajeng irama, tadi irama sudah. Kajiwo, itu dihayati penghayatannya. Lalu yang nomor 2 adalah olah bab sastra. Kalau suara itu kan jelas suaranya yang diperhatikan. Lalu yang berikutnya adalah olah bab sastra. Sastra itu kan berarti penulisannya atau kata-katanya dalam naskah tersebut. Yang pertama adalah panyondro, lajeng paribasan, pepindahan, wangsalan, lan sapanunggalipun. LSP niku lan sapanunggalipun. Dari yang lain dan lain-lain. Masih banyak lagi kasustraan Jawa itu. Ingkang nomor kali inggih menika sangu tambahan. Sangu tambahan menika meliputi magotra, menika patrap wajar, malaksono niku luwes, mawasto niku jejet, marogo mantep, malagowo entengan, matanggap niku tanggap swasana, mawat niku ngentasi karya, niku sangu tambahanipun. Salajengipun sangu panyengkuyung. Jadi sangu panyengkuyung itu tidak wajib dimiliki oleh seorang pranatacara. Meliputi mentalipun boten angsal grogi. Lajeng pawiyatan inggih menika kegiatan. Salajengipun gladen utawi latihan. Jadi walaupun tidak latihan pun masih bisa dilaksanakan, dadakan pun juga bisa. Salajengipun pangrengga swara utawi piranti musik. Pada saat jadi MC, meskipun tidak ada musiknya, kita masih bisa menjadi seorang MC atau menjadi pranatacara, itu masih bisa dilaksanakan. Salajengipun kekewajuhan, yaitu saged ngrampungaken panghargyan kanthi ngremenaken. Nah, ini kan kita tidak bisa menuntut orang itu suka dengan kita pada saat kita melaksanakan pranatacara, jadi tidak wajib. Selanjutnya adalah kasamatan atau kesehatan. Salajengipun mitra pambayutan utawi koncone. Menika hal-hal atau sangu panyengkuyung dari pranatacara. Berikutnya bab ingkang kedah disingkiri dening pranatacara. Jadi ini adalah hal-hal yang harus dihindari pada saat pranatacara. Itu ada beberapa hal. Ingkang kaping pisan, jumeneng kanthi lelambaran satunggal suku. Jadi berdiri hanya menggunakan satu kaki. Yang satu kaki misal diangkat atau apa, itu nggak boleh. Salajengipun jumeneng kanthi suku salangkung rapet utawi sakalangkung mekar. Ini maksudnya kadang rapat atau satu rapat, kadang juga agak melebar kakinya, itu juga tidak boleh. Ingkang nomor 3, jumeneng kanthi patrap ingkang kirang greget lan kirang sigrak. Jadi ini kayak loyo, kurang semangat, ngelentruk niku nggih mboten angsal. Salajengipun jumeneng kanthi mboten ngatosaken papan panggenan. Jadi ini berdiri tapi tidak memperhatikan tempatnya, asal saja berdiri. Misal berdiri pada saat acara menjadi pranatacara ing manten, itu berdirinya malah nenggon niku napa panggung manten niku nggih mboten angsal. Berarti kita harus pada saat menjadi MC itu harus memperhatikan di mana kita berdiri.
salajengipun asring ngibahaken peranganing sarira. Jadi sering menggerakkan badan, misal geleng-geleng atau tangannya gerak-gerak, gemeteran, itu mboten angsal. Ingkang nomor 6, ngibahaken peranganing sarira kanthi boten trep kaliyan ingkang dipun ngendikaaken. Jadi kita menggerakkan anggota tubuh tapi tidak ada hubungannya dengan apa yang kita bicarakan. Niku nggak boten angsal. Salajengipun nomor itu, yaitu asring mirsani catatan. Jadi pada saat kita pranatacara iku walaupun kita menggunakan catatan boten angsal mirsani catatan terus, jadi harus tetap fokus ke para tamu. Ingkang salajengipun asring kukur-kukur, niku nggih boten angsal. Lajeng klebetaken asta wonten ing sak, niku nggih boten angsal. Jadi tangannya masuk ke dalam saku, itu nggak boleh. Nomor 11, astanipun dipun bondo wonten wingking. Jadi tangannya ditaruh di belakang, niku nggih boten angsal. Lajeng boten ngatosaken ingkang midhangetaken. Jadi tidak memperhatikan orang-orang yang mendengarkan atau para tamu misalnya. Ingkang salajengipun gumujeng ingkang dipun damel-damel. Ini maksudnya tertawa yang dibuat-buat, itu juga tidak boleh. Ingkang salajengipun asring mesam-mesem satemah ketinggal cengengesan. Jadi senyum-senyum sendiri atau sering senyum-senyum, jadi kelihatannya kayak nggak serius, niku boten angsal. Lajeng mesengut utawi suntruk, itu juga tidak boleh. Lajeng tumungkul, gugup, jumeneng kanthi lelenden papan wicara. Ingkang terakhir, jumeneng kaku pramila katingal kados priyantun ingkang badhe baris. Jadi berdirinya terlalu kaku, seperti kayak orang mau baris, niku nggih boten angsal. Niku materi babagan pranatacara namung semanten. Menawi wonten pitakenan langsung saged hubungin kula. Nomor nggih sampun mangertos. Cekap semanten pasinaon basa Jawi babagan pranatacara ing dinten menika. Menawi wonten kalepatan anggenipun kula matur, kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.